nyawer cak. Sewean. Sopo PPS. MC ini kok nyawer. MC ini. Masuk cak tak sawer MC ini cak. Sopo nyekel mic kok sawer MC ini cak. Sopo nyekel mic. Pak Salim Rejo Salam Cak Mono tolong sampean terno lebokno nyang jero kalangan nyang jero hiburan berot monggo cak sawerane cak ono jero lapangan tapi joget kok gak nyawer sawer mas nyawer gak nyawer isin metu teko babore metu lek gak nyawer ayo tarik mas kalau lanjut monggo cak sudah hansing duwe lemah bang monggo oke ini ada request lagu setelah lagu ini bisa diputar kembali. Oke, terima kasih. Lagu request dari penonton Salam Kerong sudah kita saksikan bersama-sama. Yuk, monggo kita lanjutkan lagu berikutnya. Monggo yang mau request, ada yang mau request? Ojo request tolek. Produksi. Yang tadinya panggil-panggil dancer mana sayang? Dancer wis mlebu kalangan, dancer wis ono di tengah panjenengan semua. Tapi kok sik gak ono sing nyawer. Eman ta? Eman duwe. Sawer sayang ojo eman-eman. Duwe gak melong gawe. Duwe gak melong gawe duwe lek ditutokno ya dihukum. Tapi lek ngentekno duwe gak ono ceritane ngentekno duwe dihukum. Lanjut minum. Monggo Ketua BPK kita sudah maju. Lanjut Riki lo Ketua BPK Kecamatan Pasar Pancing dereng kenal Cak Muhammad Nasor. Wah kedai. Halo. Iki acara wong akeh, salone lek macet sangkakno sing nyiarno gak semangat. Halo, masuk. Lanjut.
lanjut. Sing senengane nyawer, sing senengane hiburan merot, kate nganggo berot dhewe ya larang. Gak oleh 1 juta, nyawer 100.000 200.000 wae eman. Lanjut Cak, monggo Cak, sawerane. Nyawer Cak, sewean. Sopo PPS MC ini kok nyawer MC ini masuk Cak, tak sawer MC ini Cak. Sopo nyekel mic monggo kate nyawer MC ini. Jatim, Busung, Samparejo, Superboy, KM